Piye kok keriwian dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Kowe tak omongi. Kowe apike rasa perang. Mergo iki aku wis nampa sabdaning sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek endang lara temen ki rung karuan diboyong ning Ngastina truk sebab panyuwunane berat. Berat piye? Wis pokoke aku ora iso ngaturake. Lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing tralene loro. Iya ya mau le ngomong karo ngarepe manten lanang dijogeti kethek sing gendong-gendongan. Ora ngawur to, Gong. Lali aku. Terus gamelan Sang Hyang Dream ditabuh ratu 1500 apa piye mangono radong apa kae. Ning sinuwun Mandura, Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus iki nek kowe karo aku mundur isin. Ning aku gal nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sunan Baladewa ki karepmu piye? Am goleke gawean kowe kok. Ndak kowe nganggur e. Kula jelet rembelane iki ora. Terus iki mau iki sing temandang aku. Kowe golek Sinuwun Mandura nesu sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Mau aku temandang. Nek Baladewa aku sing temandang Kurawa tak singkirke. Nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, nek Baladewa sing maju aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak tapok lambemu lho. Nek omong sing apik truk. Aku soal iki kerep ngapusi we. Eh, sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora ya omong karo kowe nek kowe kulino ngapusi to. Nek nek perkara musuh Baladewa ora, yakin nek kowe tenan Kurawa tak undurke. Nek Baladewa sing maju tandang ana, siap. Ora minggat lho. Ora aku tak tuku es teh. Lho. Ngelak ya aku. Nek nyile 2000 truk. Asing wingi nyilih 5000 rung balekke kok. Sisane iso tak gunggung sungsung 7000. Ha iso ora iso. Njaluk sik engko sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe tak perang gong, ora ketang sak triraman rung triraman ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ong ranggana magawya gelarira wang bang ong Pitruk Kanthung Golong Ndara Kartamarma ya ana ing ngarepe pepundhen ana ngarepe piyayi kowe malang kerik sampeyan degere iki ajeng napa mundurke kowe yen kowe ora gelem mundur tak bondo tak krincung sikilmu gedhe gedhe lak pateni Petruk lah sampeyan tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama arepa kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik mesti ora urung bakal dadi pasulayan dene bang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi nek piyayine wis ora arti tata krama karo Petruk gunane apa lho tekesi kowe wani karo Kartamarma sing tak wedeni apamu wis tak niati tekan kene Ndara Kartamarma nek pancen Sunan Prabu Mandula gawe gedhe perkara iki Petruk sago timbangane Petruk Bali adhi kula Bambang Seturasida dawuh karo Endang Lara Temon gedene kula nyumurupi patine adhi kula Bambang Slet luwung Petruk mati teng riki bagus yen ngono wani karo Kartamarma apamu sing tak wedeni Petruk aku wong loro ora wedi ambek wong lima
Petruk niku nek kumat bacut wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro, krubut wong telu, papat, lima, Petruk ora bakal di Kurawa maju 100 bareng, ora bakal tak tinggal loncat. Bura-buraban suaramu. Wani marang aku tak tinjung akhirat nyawamu. Gene merganing pati Petruk, mang maju rasa dadak kok kan gunem tanpa guna. Sampeyan apa kula sing tekaning pati enten papan riki? Ngaten mawon. Tinimbane nantang suarane kemiwat kaya ngregem jimat kaya wani dilat persiabang. Kaya wani mecah mesti gligen nek ora dadi nyatane kendara dinetani karo wanmu, kendara dening katane Sutama. Kula ladeni, Ndara. Gel retro malam. Thank you.
dah pintuk gelagi lah jawab. Kulawa bubal mawon tulai coki lukup jalan tu jalan pun bujuk. Doro turmo ganti dajal kepala nyoto. Ojo gelek pacamu gebelo silahmu bedlo. Nengkere ketemu kalau Cinopati dan Cinopati berdekal. Sekolah kalau kesini ojo kui halio turmo ganti rasa kau kan cangkem. Wah cangkemmu kui. Kau pengelar pati durak ke cangkem-cangkem sama meniki butuh nopo ngelablak kowe nyo lu maklut su maksud lu sama meniki ajeng ngelablak kowe nyo timbang sama mengke sumbar nek tak ajar malah isin sing dadi nyatane nyo wedi marep aku tak mungkur nyo milih awake Petruk Petruk cilik loro gede sambat meguru karo kowe 20 taun. Waduh, gleleng telan cah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Buktike opo piye? Sampeyan ngantem kula-kula ngrasake lara, kula meguru karo kowe 20 taun. Tanganku wis gondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Yo. Sing dadi nyatane nyo. Mati jeneng aku. Nyo tibano modal we. Iso. Ya wis. Semblok kowe. Sing semblok apane? Bojigul. Lah apa-apa to? Kena ora apa-apa ngene kok. Yo, mati kowe. Ambyal kowe. Muri. Nggo gaman. Wah, pamel tenan iki. Ngece kan aku bacok modal. Yo. Lho. Kok gawa cantolan korden gengkulmu melocot iki jenenge celulut celulit mate jeneng aku yo modal we modal iya ha iki lek kula ora kedaduk lemah ora perkara tok bacok wah gleleng telan pendeng lah kau nyilih ngone cah kelitih iki ya mata wek wah berarti kelitih iki gaweamu wah celewet cucuk botol ya kok ijo anggul lah apa-apa ora apa-apa cananane pokoke sitoke tumbak nyok mati weh modal edian lah apa-apa Petruk ngapa? Aku izin bilang begaman usulah nocek itu mau menengah apa mau yusak iki kowe genti mbak leso mana cok? Aku lah bakal lo ganti mares dulmo ganti nanti kalau ponokawan Petruk disialkin yang surat kabar bilang bebalang dengan tau kalau ponokawan woh asol derajat biar kinar tak buang bayangannya nek ora tak buang skenario ini kaya ngono pepeting nggone wong sugih kok ora mati kula kan mongso Petruk we kalah mengestri pun Petruk kekuatan ing edapi kula sumanggaken man kula sampun boten saged nglawan pejah kula man nggawa tumbak Petruk nyaut arit gedine raja macam tumbak disendal arit tiba teng sirah kula nek boten sirah kula sigar dadi loro. Untung lho kalau anak pendito begawan durno ampuh kena arit ming mumetok agak mundur mumetok kan maju saya jeneng mumet niku ya kudu mundur tetombo sih kok dosa penai dewi lah biye dul kak o
kalah mengerti pun kawan man mungso Petro kok kalah ki bola cok ngembe kalau Petro nah jaman orang percaya kalau kan didana Petro buat jajal kan ini cengkuningnya maju mungso kalau Petro lameng maido terus likini gue nyambut gaya tenangan capin aja dewe lah kalah kalah Arnendi ngaco oh lolo kabeh awake man iki nek mboten muntil pal wale wale nguntal pil nguntal pil ciloko lah iya sapa sing urung maju watak watak citraksi kiran arep maju po seselo menawa selo momong suwe Petruk Paterono wis rampung po pon kok cepet kuku kula niku nenek-nenek nyambut gawe cecek-cecek-ceket wis rampung pun ora kowe iki mau rono ngopo sesampean sesampean ngomong napa Petruk Patenono lho Pepe Petruk to heeh lah krungumu wah sesalah komunikasi man kukrungu kula citraksi ana krupuk entekno kerupuk karo Petruk rak beda to apa padha buke apa padha buke aku iki akon karo kowe takon mateni Petruk ora takon ora takon ngentekke kerupuk sing wingi ya kleru sing wingi dek enten enten Petruk sampean ngomong Petruk Patenono ning kula niliki cakruk aduh aduh terus majuwo mungsuhe Petruk mbok modar nek wani ora wani mbok mboten ha terus cenanangan ki mau ming apa gayang ki mang supaya aja sepi mang aduh ngger anak Prabu Mandura kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo pun ya mungsu Petruk kanthong bolong kula semanggakaken pamala yo riul Petruk ngamuk Kurawa bubar nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung lampahing puno para soto Kurawa ajrik dan Petruk kantong bolong kula sumanggaken paduka anak Prabu ing Mandura anggenipun badhe ngunduraken kan Petruk kantong bolong lah ora apa gedhabyah kok kan cacah ngredo tanpa guna Kurawa niku mengko kan menungso tanggung jawabe ora ana babar blas eh Petruk kantong bolong orang minggat sekolah korong dua orang cocok takut tusuk gelandang menggolong dan dia mohon gong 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 hei wajahnya wudon di pelatat kok ini wudon tau? Wudon oh wudon kok neng dodo ayo men nanti kulit dewe-dewe ini ngapa ya? Mungsuhmu teko mungsuh aku siapa? Prabu Baladewa Pati Sengkuni Melayu Kurawa tak gawe bubar
matul karo Prabu Baladewa. Sinuwun kula semanggaken saka kaduan wis ketok. Panus paling jajrat sultaning bawana iblis lanat Petro kanthong bolong ora minggat gretel nenggolo. Dulang tak. Baladewa mlayu aku ya mlayu. Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapae? Lho, ra antil tenan cah iki. Sing lambene arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa lho, cangkeme sapa tutukane? Sik to, sing ngomong ra kowe to. Lho, masa? Masa-masa ora. Prabu Baladewa maju. Kowe sing kudu tanggung jawab. Tandangi. Kowe ndelik ana. Mundur, Gong. Ngapa? Prabu Baladewa nggawa nenggala nek kowe dinyunyuk nenggala mati. Aku wis wani kok dadak tok kawatir kene piye? Hah? Ora ngendon-doni wong wani ya. Nek mati. Mati manggre dices ra urip meneh. Padake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujudi aku wis niat mbelani Bambang Senet adikku. Mundur. Yo. Ngadati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki awar ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong iki ora kalah dedoe karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cewek kowe iki. Kono-kono minggir kono. Yo. Mati tenan aku iki nang keketoke. Prabu Baladewa teka. Petro nanti Bagong, Petro mboten nonton. Kowe ndeleke Petro nyotam panara. Blus. Aku kok ya dadak aleman to ya iki mau. Kok dadak nantang Baladewa iki wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa. Oh ya ismen lah. Tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok. Net senet. Adiku cah bagus. Mir Semir. Semir bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku mbaten ngrekoso ya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilik, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Iya, Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku iki ngrapal. Ngrapal opo? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Heeh. Mongko nek motos mrene iki mesti luwe gemrojok ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng dong. Mundira-mundira. Oh iya. Iki aku lagi nyuwun pengayoman e. Muga-muga Bapak krungu pesambatku le mutok kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Karo aku ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mancur. Weh, matane. Loh. Sik. Loh. Coba nyuwara. Kowe ngapa, Truk? Kowe ngapa? Loh. Loh ngapa? Kok melu keplok to? Loh kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Eh, ngilowo le, ngilowo. Kowe nggo nganu ra, nggo pengilon ra? Nggowo, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok kek tok talekke nggon sepatu ta. Ha ta. Kowe sang ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo nginjen kathoke kanca-kancamu ha ta. Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Yuk sikut modar kowe ora. Ngapa e? Lho, lu delok rupamu. Lho, iki. Wae, jaget jembare ora jamak. Geleleng yo an. Aku wae iso dadi bola dhewe, Tru. Ambur ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu ora awake dhewe. Wis, ngene iki wis gelelenge ora jamak-jamak. Eh, jaget dhewe wae. Iya jangan baik itu kalau Petro
Kowe iki ngopo kowe? Ayo cocok kowe. Meng dadi batur sedelo kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Pedro ngandung mulen. Wonten dawuh. Sapa sing ngendhasi ora kowe Pedro? Sinuwun Mandura. Celelelelele bakun cepet celele. Wah orane. Kok dadi ngleleh ya. Hae wajan iki gliyahe iki top iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati gak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tak foto kabar kene Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya iya. Men kono men. Dora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya iya. Ya wis ngono. Tandangi go. Oke. Beda kan ngono. Wonten dawuh sinuwun. Mundura madha jejeki raimu. Oh nggih ngestaken jawu. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki mujak-mujak adine adine wani kok. Wis nang ngono go. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Aku goleke gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbah kuwi nggo nguculi sekrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbah, radong aku kiai kuci Inggris ngono wae rampung. Panas maning jancanan cukenane mbawon ayo. Prabu Baladewa ora enteni nang kene ngadu. Lha iki aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki manungsa ora katon ngandhang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengelmu iki. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora. Edian, Edian. Iki nek miturut suarane iki. Ora pangling iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong. Sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa, Baladewa. Boleh tahu ini berarti ambeien, Prabu ambeien, setan ratatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso ratatan. Oh iso dadi Baladewa, kowe iso dadi Baladewa. Oke, sewan sandangan wayang uwong. Ora bakal kekurangan aku. Wah, lah panas paling jajal rat. Wani ngembari mana mangos senoto mandur ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggala modar kowe. Kowe wis ngerti urung iki apa? Iki lagu nyile nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya. Kowe kok weruh pusakaku kok guyu iki ngopo? Setan latatanan bola celok kok gawa kunci Inggris sanane. Sanane ayo. Ayo, kowe arep ngopo? Wah. Manusmane jajalan. Iya kowe iki. Iki apa iki? Lho, karo teke dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggala. Wis kowe rasa gleleng iki apa iki? Pusakamu tak cek. Tak untir, tak kendhokke coplok sekrupe. Iblis larat ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening aku.
wonten dawuh. Lah kok kok Prabu Baladewa ana loro kae piye? Padha gelut tuleng-ulengan kaya ngono kae dipisah tiyak iki kowe misah siji aku tak misah siji. Wah, kula dherekaken ora. Kok ora bulat rikendel Kok ora Prabu sampun ngantos ngumbar dateng hawa nggawa nepsu ing kados mekaten menika. Lah. Cocondolo, cocondolo satra pangadat mulya lan jogos. Apa? Apa member? Bola Jawa kok muni omongane cakil ki piye? Ah, cakil. Kok ora Prabu kula aturi lerem. Iya, Yai Prabu. Yai Prabu Joharmane. Kula ingkang rayi pun Kresna. Kresna. Iya, pun Kakang bakal ngremake menggalih pun Kakang Nayarana kuwale. Narayana. Kresna, wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kowe piye? Kowe aja percaya karo kowe. Kowe dudu Baladewa, sing Baladewa aku. Oh, Prabu lerem. Iya, ning aku njaluk Kresna wan madhep rene kowe. Malah duar karo Baladewa setan alas. Iyai, wonten dawuh Madeparana ya. Mengko ndak kae emosi. Lho, ngopo Kresna kok ngguyu? Kok Prabu, kula sampun madhep mriki. Lah ya, sing kula dewa tenan ki aku. Aja ngawur. Ah, wae sing ngawur. Sabar. Aja diladaki. Ya, Kresna ya. Wong guyu ora wangun nek kok guyu. Kecilien. Oh edan. Kowe tadi kowe manut karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ra? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndak menika kok Prabu Mandura. Omen jenengan menika ya kurang gawean, ladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean akeh nek gelem. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepetan. Arang-arang kuwi ra apik. Setyaki, wonten timbalan. Mundur kene. Nggih. Lho, Dimas Setyaki. Oh, Prabu Kasinggihan. Padha becik sawetawis, Jay. Ndering sambi kula, oh Prabu. Syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Oh iya. Wah, setan alas aku kata sing Kumandara Baladewa kembang karo Bagong loro atiku. Kok Prabu? Kula aturi sareh sawetawis. Yo. Sebab wonten atur saking Kang Putra pun endang loro temon. Lho. Endang loro temon darbi atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nite dhewe panggung ing saged tata jalmi sangajengipun dipun jogeti wanara seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang sulistya ing warni saha dewa Bagus. Ya. Wingkingipun gamelan Lukananta tinabuh ratu sewu negara kayu klepu dewa ndaruk gedhang mas debok swasa pusdindhe parijata kencana. Menawi Resmono saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndarawati, kula aturaken anak kula wingkingan loro temon kok ora Bu. Sri Baladewa Narpati tuwe nareswara Kresna kalanggung tresnaniro marang diabanon cinawi. Gajah bisa tata jalma wanara kusika seta
kahayu klepu dewa ndaruk damas dewa kusulo pusti di pari jodoh kencono gamlan luka nonton tina boh ratu sewa negoro dewa sak jodoh kutu tati pepanggil rupo dao pengen semua nomondro kumoro kasinggian mengatakan yo kresno bakal lak upoyo ak gulai aneh moga-moga pun ngakang iso ngatur akhiran iso dadi jalanan Lesmono dawaru endang loro temon Koko Prabu sembah kula ingkang gumiring jengkar waduka Kanjeng Koko Prabu ya Kresna. Nyamluk. Wih. Bolo dewa kok kaya gajah. Yai Kresna piye? Inggih. Kok ora buku lo badhe matur. Iya, iya. Matur lo. Wonten rubo apa panggil saking pinanganten putri. Apa wae Kresna? Mantan putri kedah nitih duwi panggung yang bisa tata jalma. Sabanjure ngajengipun temanten putri kedah dipun beksani Wanara Kusikaseta. Wo, Wanara Tusikaseta. Kusikaseta, Kusika. Gamelan Lokananta, Gamelan Lokananta, kayu klepu dewa ndaruk gedhang mas debok swasa pusji de parijana kencana. Gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negoro mekaten menika kedah dipun aturaken Koko Prabu Baladewa Bagong. Wah. Wong anggo Bagong. Apa anggem aku ora ngerti kowe. Ayo Salim. Ora pantes nganggo wujud Nalendra Mandura kaya ngono kuwi ndak malah dadi dukane Koko Prabu meneh. Ayo Salim. Kresna. Hus. Ayo nunggu ngisor. Waduh konangan iki. Ayo Salina, Seta. Kula niku radong kok iso dadi Baladewa niku kula le Salin pripun ya radong. Ngerti-ngerti kula mabrubut sambat karo Bapak Mar aku arep dinenggala karo Baladewa. Aku tulungono Mar, ngerti-ngerti kok kaya ana mega ngelem awak kula makslup terus kula dadi Baladewa. Lah arep saran pripun? Lah Petruk nek ndi? Truk. Heh. Rene to. Piye ana masalah apa? Ora ana masalah. Konangan karo Satpol PP. Wo sinuwun Dorowati. Iya, lah iki sing dandani sapa? Mboten ngerti. Oh nggih wujudnya ngenten dhewe kok. Wo lah yen ngono pancen niate kuwi pancen bapakmu sing kirim kekuatan karo kowe. Nggih. Sing iso mbalekke ya mung aku. Kowe urung rampung kok dibalekke. Kowe aja sengdono lho wong amu. Kene nyaketo kene. Ga ndak dicocok ora. Ora dilarani. Ora kene to. Tak grayang mestakamu mesti dadi kaya winyuni. Oh nggih. Lulu-lulu aku. Kok tak kira nek kula sing grayang. Senengane kok cenanangan ora. Mandi pangesine nata ing Ndorowati. Mestakane nata Mandura Prabu Baladewa ing dadosan saking kula Bagong. Den grayang ical wujuding nata Mandura Bali kaya wingune wujud ki ora Bagong. Tapi
Meng Bagong iki iso dadi Baladewa. Wah, lha niku aja kok dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Wis omong-omong e, Mas. Anggere sumuk ngene. Bagong, Nun. Apa sing tak gandake karo kowe mau kandakno Petruk, Truk? Mantan lanang kudu numpak asu. Gajah, gajah sing iso tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu kaya ngopo, Go? Mburine mantan lanang kudu ana banci loro. Jeng mlene iku nek nganu paring dawuh ora ro Bagong ngawur niku nek omong. Anu, dewa karo putri utawa widodari, dewa sak judu. Heeh. Gamelan, gamelane Pak Bambang. Kudu. Gamelan Lukananta, gamelan Lukananta, kayu keplu. Klebu. Kayu klebu Dewa Daru gedang gendruwo. Pari Raja Lele karo apa itu? Pipis, pupus. Oh, pupus. Pupus. Cimlek jinde pari jodho kencana. Heeh. Wis ming kuwi sing nabuh. Sing nabuh warga laras. Kudu nang sing nabuh warga laras anggere ketapke ana amplope kuwi mesti menyang kabeh. Sing nabuh ratu 1500 negara. 1000 negara, 1000 negara. Wis kowe omong karo bapakmu, mengke sing matur tak kula rek bakon ndak ora rampung-rampung. Ya wis kena bali yo nggih. Nun mamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wangsul tak matur bapak supaya Bambang Senetan diulo iso kelakon dawuh. Ya wis kena mangkat to nggih. Saya mulai. Kusuk tak pamit. Ya. Pareng matur sinuwun. Ya, Bagong. Sewu kalampatan Diagung Pangaksami. Ya. Nek wonten kidal kidule ngatur kula nyuwun pangapunten. Ya iso ora dadi ngopo. Lajeng nyuwun pamit. Ya sing ati-ati, Bang. Nggih. Ajeng matur ngersanipun Bapak, babagan perkara pamundutan pinanganten putri. Kula niku ya gumun. Cawe dosane janane aneh ping arep rabi kok dadak pamundutan. Yo sembar dipul lak tompo. Ndara Janaka bekti kula. Iya ya Kakang Semar ndak tompo. Ndara Gatotkaca bekti kula. Iya, Kyai Sumartibo padha-padha. Enten apa? Lah kok sami rawuh enten ngarang kadempel. Gus. Kula nyadhum dawuh Kakang Nuyun Toko. Tembang rawat-rawat ning bener tombok bakul sinambi woro pawarta binandunging karna. Padha ngandhakake ento Kakang Semar kagungan putra angkat. Apa pancen kepara nyata? Nggih leres, Ndara. Kula entuk anak angkat lek kula nemu teng langgar kula ngomah. Niki larene enten wingking kula. Nggih, kula Ndara. Duwapure. Udu kowe. Nggih, nggih, nggih. Dumeh anak elek kok njur dicothok ya ora. Namine Bambang Senet. Bambang Senet, nggih. Malah sak mangke anak kula kepengin rabi kok, Den. Atmajamu kepengin nambut silaning akrama, nggih. Niki wau kula wis utusan kali Petruk kali Bagong. Kula kenanjeke teng Darawati. Jarene sinuwun Kresna nggih kagungan putra angkat. Namine Endang Loro Temon. Lah banjur Petruk matur kepiye marang Kakang Semar lan kepiye mungguh pangandikaning Koko Prabu Darawati. Petruk wonten dawuh. Piye kabare nggomu tak kongkon marang negoring Darawati, Petruk? Pun sowan, Pak. Kali Bagong, Bagong seksine. Nalika semanten sowan kula anyarengi kali rawing Sun Mandura sing ugi kepengin boyong Endang Loro Temon. Ndadosaken geger. Tumuli sinuwun Darawati paring dawuh. Petruk, sapa wae bakal diladeni karo anakku Endang Loro Temon? Ning anakku Endang Loro Temon darepe pepanggil. Duwe penjaluk, nggih. Penjaluke apa, Ponokawan?
penjaluke manten putri temanten kangkung kudu iso ngaturake serah-serahan. Manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma ngarepe dijogeti wanara seta. Mburine dewa sak judu. Wingkinge malih gamelan Lukananta kayu klepu dewa daru gedhang mas debok swasa pusinde parijata kencana. Gamelan Lukananta sing nabuh ratu sewu negara niku wae. Kula wis sowan Slundrawati napa sing dikake bapak wis kula aturke sinuwun Kresna. Lah niki kula punjuk atur ngersaning bapak nek manten putri pancen darbe panyuwun kaya ngoten niku monggo bapak sakniki monggo angripun menggalih perkara niku nduk bapak Semar. Semare koden prayetno samurires eko balik om titiyani gondoyani terusunya purnomo sasi gilar-gilaran yang ngalatar milang lintang bimo sekti sirahku. Lah kok dadi panjaluke manten wedok kok kaya ngono iki kepiye? Eh monggo aku ora ngerti alang mujure apa sing disuwun manten putri. Eh Senet, Bambang Senet anakku cah bagus. Ora usah ngarah anak ratu ya tole kowe lak rabeke karo tangga teparo kene wae. Rido mangawur awur-wurahan tengaraning ajurit gong makuru gongso tetek kaya butula Kanjeng Rama sareng kula midhanget pangandikanipun Kakang Petruk Kanthong Bolong tumuli manah kula sampun boten gadahi pengajeng-ajeng malih mongko sasmitaning dewa ingkang kula tampi judul dhawuh kula menika pun endang loro temen menawi kula mboten kelampan dhawuh pun endang loro temen paripaksa badhe kula entengaken pejah kula kula nyuwun pamit Rama jumbuh kalian sumpah ingkang sampun kula aturaken menawi mboten kelampan dhawuh pun endang loro temen paripaksa kula nyuwun pamit kula badhe mlampah ngantos sak pejah kula mangke Kanjeng Rama. Eh aja kaya ngono. Niki pripun den kula wis ora iso mikir. Kula niku wis tuwa. Tumangkaring budi kula wis kendho, pamikir kula wis ora lantip kaya dek nalika kula isih enom biyen. Umur kula wis tuwek kula nek kon mikir abot-abot. Kula mboten iso mangslametke anak kula Senet niki aja nganti lunga saka Karang Kadempel Ndara. Kula nyuwun senjata pitulung Den. Gunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Lir kinsanging risang mawe gandrung. Kakang Nayantaka gedhe lelabuhaning Kakang Semar tumraping para Pandhawa mula wektu dina iki kudu Pandhawa ingkang melu mikir babagan atma jamu Bambang Senet supaya iso nglakon dhawuh kalan nindang loro temon. Neng pepanggil panjaluke manten putri mboten layak lan mboten memper angel digoleki Kakang Semar. Gajah kang bisa tata jalma tanana liya kejobamu ing mapan ana ing guwa Sela Mangling ya kuwi Kiai Gajah Setu Bonduk. Kuwi isih kadange tunggal bayu lawan kadang Kyai Werkudara. Wanara Pusika Seta. Kuwi ora ana kejaba mung Kakang Anoman ing Kendali Sada. Wondene dewa sak judu apa Kakang Semar supe yen to Kakang Nayantaka kagungan putra ya kuwi Sang Hyang Kumajaya lan Kumaratih.
kayu klepu dewon daru gedang mas debok suoso pupus cindi pari joto kencono gamlan luko nonto papano neng kayangan ingkeng kagungan sang iwang jagat kiri noto wondene di nalindro sewu negoro orano ingkeng kajibah mangreh ratu sewu negoro kejoba mong nalindro ing singgelo Prabu Bisowarno Kakang Semar karo daramu pendawa sing lantip panggraitane senet sinuwun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan nyaya Bambang Senet tiba sepadha-padha jer wis kewajibanku bantu lawan bapakmu Kyai Semar bejo wong duwe juragan sing pinter-pinter sapa sing kudu tak kongkon kudu ngrawuhake Kyai Setu Bondo lan Pendhita Kethek ya kuwi Anoman. Nala garing kowe mangkat to ning Kendhali Sada. Ngopo kok garing semaput sae. Mung arep dikongkon kok semaput ndasku ya rantaran lho. Nyuwun ngapunten Pak ora perkara ora gelem ning asli aku ora kira sehat. Petruk munggah ning kayangan. Aduh. Wetengku ora penak to gong. Ngaso, ndak malah mah. Heeh. Ngapura, Pak? Wetengku loro, yakin sumpah. Bagong mangkat to ning negara Singgelo. Bagong. Bisu kok dadakan iki piye? Cepet. Anak-anakane girik kabeh. Anggere dikongkon kok medhi sambat loro. Semar. Aku sing bakal mangkat ning negara Singgelo. Kakang Semar aku sing bakal budal marang kayangan. Kakang Nayantaka, aku sing bakal sowan Kanjeng Wo Kendhali Sada, Kakang Wo Nayantaka. Wah, matur nuwun, Ndara. Sembah nuwun, Den. Titiyoni kandhayani Tresna Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti Werkudara Arjuna Gatotkaca yen to pancen kaya mengkono yayi ora ngilang-ilangke sira yayi nggone wis napa pangudanging Kakang Badranaya Balining si Adi sakarone apa dene anakku tetuku ing pringgondani ora kuwagang sarta ora sembodo amboyong pepanggil temanten putri saka Ndarawati tegese si Adi wis ngorek-orek marang pasuryaning pun Kakang aku wegah nampa kadang kelawan kowe jalu pamit kurang gerah neng argo kura-kurnito kakiri-kiri hore bumi prakembito jemeneng gerancang nganti kaya lintang Bima Sekti nganu waktu itu inogo naliko semanten pusaka ngulari Ranindro Sewu Projo yunalindro sewu negari
tanah ingkang pinindeng kejawi amung negaring Senggelo nadyan ado parane parandene Sang Werekudara sigra matek Aji Bandung Bondoso Wungkal bener pengantep-antep tilaranipun ingkang paman ing mandira jajar Raden Gandamana sikil tengen denuncalake kebacul kilat kesit pindha tatir kaya namung tak telung kedheping paningalus prapta tapel wates negaring Senggelo puro. Netraning uga rapuh sadaning kukila ring kanikara saketar kene donga enggung ler
bubu sing tini panco om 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 tebetoking ayam mono merak mangwuking pagakan om om nuwun wong-wong ame pasang Kalimantabe tinebine iki lho duni demawang tawang tuwang ngantos kagiat raos sing manah kula nuwun sewu Raden menawi dipun kemarengaken kula badhe nila krami panjenengan satriya gagah pideksa bodhek wong simbar jojo monggo nembe menika kula nyumurwi dhateng jengandika Raden menawi dipun kemarengaken kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika satriya saking pundi lan sinten kekasihipun sinuwun yen sampeyan takon nglawan aku apan keporo nyoto yen ora nate ketemu nglawan aku jernyatane aku saka tanah Jawa wondene negaramu mapan ana ing tanah Hindi mekaten ditepungake satriya ing Jodiwati ya ing nunggul pawenang Raden Werkudara lho mangke piyen menapa jengandika menika Raden Werkudara panenggak ing Pandhawa ya pancen bener mengkono waduh ladalah jagat dewa bathara jagat pangestungkara bebasan kejogrokan Wukirsari klepaning samudra madu manah kula dene kula saged sak pejagong kaliyan satriya mustikaning jagat ing saestu jagat menika persasat ngantos keberbeken dateng mandhangipun asma paduka Raden Werkudara waduh Raden ngaturaken panuwunan sugeng rawuh wonten negaring Singgela. Ya, Prabu Bisawarna. Namung kemawon andadosaken kagiat sutaning manah. Kenging menapa paduka Raden tumuli rawuh wonten negari kula? Tebih purukipun saking nuswa Jawi prating tanah Hindi. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh. Menapa menapa Raden? Sinuwun Prabu Bisawarna. Iki wonten timbalan. Ngerti yo. Yen to prabaku ana ing negara Singgela sayekti mung bakal nglairake lawan kekarepan yo senajan dudu karepane para kudara pribadi nanging mestine Prabu Bisawarna wis wanuh kawani kengaran Kiai Semar Badranaya jernyatane miturut kabar ingkang tak tampa sadurunge Kiai Semar mapan ana ing Nuswa Jawa luwih dhuwit kisik Kiai Semar mapan ana ing tanah Hindi dereke Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Pangrumiyin. Menawi kula mboten meranguli dhateng Kiai Semar nanging kula nuwun sewu. Menawi tiyang sepuh kula inggih menika Kanjeng Sinuwun Prabu Gunawan Wibisana menika nate cariyos bilih tau tate gadah mitra inggih menika Kiai Semar Badranaya pamomonging para satriya. Ya pancen bener kuwi. Lajeng kersanipun Kakang Semar Badranaya dina samengko bakal duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Sinuwun Prabu Bisawarna ing Singgela. Liripun ngados pundi Raden? Pamunduting pinanganten putri. Pinanganten kakung kudu nglaturake serah-serahan Nalindra Sewu Negara. Mongko ingkang duweni Nalindra Sewu Negara ya mung sampeyan Prabu Bisawarna. Mula suwane Werkudara ning negara ing Singgela ana suka lelaring penggalihmu aku nyuwun ngambil kanggo syarat srana kelakon anake Semar Badranaya ya kuwi Bambang Senet Merabi karo putri Ndarawati kamarane Ndang Loro Temon sinuwun Prabu Bisawarna miyat langening kalangguan aglar pandan moncar tinon lar kakonang surem sorot tetan padang kasoran pacaring punameng kekono dasari mongso katigo Raden estunipun awrat
menawi Nalindra sing negari menika kedah nyabrang samudra nitih palwa kedah sowan dhateng Karang Kadempel namung ngemuti dhateng cariyosipun Kanjeng Rama Gunawan. Bilih Kakang Semar Badranaya menika ageng lelabetanipun tumrap jagat anipun tansah mbabar katentreman. Mila najan awrat kados menapa najan sampun ngantos gadahi ras kula suwas kuwatur saklebeting penggalih. Kula ingkang badhe ngaturaken Nalendra sewu negari wonten ing Karang Kadempel dados syarat srana lumampahing Kakang Semar nggenipun mala kramakaken inggih menika atmajanipun ing namipun Bambang Senet Raden Werkudara. Wah. Nata luhur bebudenmu Sang Prabu Pisawarna. Aku percaya marang kowe luwih dhisik aku tak dhisiki laku bali marang Karang Kadempel. Lakune Ratu Sewu Negara tak pasrahke marang Sinun Prabu Pisawarna. Inggih, ngestaken dawuh. Namung sembah kula ing ngendhaken Jengkar Paduka Raden Werkudara kundur marang Utusa Jawi. Ya Prabu Pisawarna. Yayi Singaludra wonten timbalan jinun. Sira Yayi menangka dadi jangkeping Ratu Sewu Negara dawuhna mring kadang-kadangmu mriki. Supaya budhal marang nuswa Jawa jumujuk nang Karang Kadempel. Dadi srana lumakuning pawiwahan pinanganten atmajaning Ki Semar Badranaya prasta dapaduka. Par nganti dateng sanggaring para kadang Nalindra Sewu Negari sing adat aja kaya bocah cilik Singaludra mriki. Ngestaken dawuh sinun. Ya lakune Ratu Sewu Raja nalika semanten nitih palwa irit-iritan nyabrang samudra kocaping wong munggel kawi nalika semanten mus prapteng nuswa Jawa datan kawus lampahing Sang Werkudara emapan wonten ing Kayiwangan Suralaya. Tokan girare wangsit pindha kumbang ngajabing tawang ing Kakang Radha. Ah menapi mila Kayiwangan katingal sumuk wit kamu kaya wau sonten pun sumuk. Inggih Kakang, jebul menika wonten sowanipun Arjuna. Ah dalah perkencong warudha yang pak papong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe. Janaka sowan mengko kanthi gadhep badan wadhag. Tumuli katimbal ana menapa pigatosipun, Di? Arjuna ulun paring adawu. Padha Arjuna saprapta kita, ulun. Niring sambi kula sowan kula tebi saking Rubida. Apa to kang dadi darunane?
dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan wale-wale menapa iwangat dipukul. Sowan kula dipun utus dening Kyai Semar Badranaya. Supados sak mangke sowan ngabiyantara paduka pukulun ingkang wigatos. Dinten sak mangke Kakang Semar badhe gadah damel mantu. Inggih menika mala kramaken atmajanipun Atmaja Upon. Atmaja angkat ing namipun Bambang Senet pikantuk putri saking Dorowati. Apa sambung rapeti kelawan panjenengan ulun? Menawi mboten saking pambiyantu paduka, Kakang Semar mboten badhe kelampanan dhaupaken atmajanipun. Lire kepiye? Krana sras-sran pinanganten putri. Kedah wonten dewa sajodho. Kayu klepu dewa ndaru kedang mas debok suwasa pupus cindhe parijata kencana. Gamelan luka nanta. Ing kedah mandhap wonten ing jana luka mapan wonten ing Karang Kadempel mila sowan kula nyuwun ngambil menapa ing sampun laturaken dhateng Wang Adi Pukulun keparenga wonten suka lilaning penggalih Wang Adi Pukulun paringa ngambil menapa ing sampun laturaken menika Wang Adi Pukulun. Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng Arjuna unten timbalan teko kebangetan temen ing atase drajating Kakang Semar kuwi wujude titah pujangkara ngrabekake atmajane wae dadak nganggo tingalan dalem kayuwangan Suralaya wujude gamelan lukananta kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok suwasa cindhe parijata kencana sartani dewa sajudu yen mancen kaya mengkono cetha lamun Kyai Semar bakal ngembali marang panguwasan ing kadewatan ulun ora bakal matuk ulun ora bakal rujuk nanging malah kita ingkang saguh munggah ning kayawangan ulun luputake Arjuna kita bakal ulun cemplungake ning kawah candra dimuka. Ah mangkir ya dimangkir ya. Song aru doyong pak pong bu bolong kali jodhe sapa sing gawe sabar tadi sabar sampun ngados ngaten menika kula nuwun sewu lho Janaka menika namung kinarya utusan lha kok malah dipun luputaken badhe cemplungan wonten kaos candra dimuka menika dos pundi tur malah monggo kula aturi glejak kula aturi mekan menapa dipun kajengaken Kakang Semar menika mboten nama nerak pacak nerajang perbatang nyangkrak dateng panguwasing kapura Jawata menika mboten. Lah tremut lho Di. Kakang Semar menika ingkang raka piyambak. Langkung-langkung Janaka menika lho nun sewu. Janaka menika sampun wangsul wangsul damel padhang kayuwangan wangsul wangsul dados jagoning para dewa. Lah ing atasipun panjenengan dipun suwuni ngampil tingalan gamelan luka nanta kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok sosok pusti dipari jodoh kencana. Dewa sak jodoh menika kok kawratan lho nun sewu lho. Nek panjenengan kawratan mangke Janaka wangsul teng Karang Kadempel nek wonten pengamuk ing Kakang Semar pripun lho. Lah ra geger. Semar munggah kayangan mubal-ubal entut lho ada. Dewa bubar kabeh, opnam kabeh dewa. Inggih Kakang. Inggih. Dimun dipun suwuni ngampil abote sepira to? Inggih, lajeng kepareng paduka Kakang. Abotipun sparingi ngampil. Gamelan luka nanta kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok suwasa pesthi diparijata kencana. Badhe kula aturaken ngampil nanging bab dewa sajodho. Ah, menyang niku kok supe lho. Lah dewa sajodho niku ya anake Kakang Ismaya piyambak. Iki menika pun Kama Jaya kalih Kama Ratih menika lak dewa sajodho to. Kawanku Mojoyo ngunten dawuh pukulun nggih wonten dawuh pukulun kita ulun dawuh mudhun ning Karang Kadempel nanging jroning kita mudhun ana ing Karang Kadempel
Kulun kanteni gamelan luka nonto kayu klepu diwondaru gedang mas tebok suoso pusindi mari jodoh kencono gawanen sarto sowano aturno marang Kiai Semar Badranaya dadya sarana nggone ndhaupake atmajane kang aran Bambang Senet ngaturaken panuwun lan sendika ngestaken dawuh inggih kulun sendika ngestaken dawuh Arjuna wonten paring dawuh matur kelawan Kakang Semar Badranaya ulun ngudanene wekang dadi karepaning Kakang Badranaya nyuwun pamit kulun. Suta tekapiro resna parto manahar saktinira ing ujaran wangwang semunggar cita lho angger pringgondani ya siwana panaku ingkang sowan wonten menapa nggih diutus dening Kyai Semar Badranaya wigatosipun ngertia siwana manjenta siwa Semar kagungan putra angkat lho kagungan putra angkat kasinggihan sinten nggih jenenge Bambang Senet monggo Bambang Senet atmajaning Kyai Semar bakal dhawuh karo putri Ndorowati atmajaning Kanjeng Prabu Kresna putra angkat ingkang jeneng Endang Loro Temon wela dalah kok sami kagungan putra angkat menika menawi kula mboten kados beruk lho kula anggap putra angkat mangke-mangke mboten saya kita dosanipun Siwanoman aja guyon sowan kumrene ngaturi Siwanoman rawuh ning Karangkadempel nyumbang kok mboten lha menapa Siwanoman tak aturi rawuh ning Karangkadempel dadi srasran pinanganten kakung lho kula kadhawuhan pinanganten putri saka negara Ndorowati jaluk supaya sak ngarepe pinanganten kakung dijogeti Wanara Seta mongko Wanara Seta mung Siwa Mayangkara waduh nuwun mampunten kula menika sampun sepuh menawi dipun dawuh padha joget menika mboten saged mongko kesenengan kula menika lawung joget apa wae tak karepe Siwanoman waton Siwanoman sagun joget nang ngarepe Bambang Senet menawi ngantos kula duwa tartentu Kakang Semar duka kaliyan kula nggih mesti wae ngono. Nggih, kula sagah ing ngongko loro. Kakang utawa Siwanoman kagungan sedulur ya sedulure Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Lho sinten? Wujute dhewe panggo Kanjeng Wa Setu Bondo. Yen bisa diaturi rawuh mrene. Kersanipun mengko aku iki bakal matur nggih ngestaken dawuh nggih. Anoman Kakang Setu Bondo iya ngopo kowe matek aji pameling kowe mboyongi lawan pun Kakang Setu Bondo saka kowe silo mangling Kakang Setu Bondo Anoman iya ndak suwun kanthi banget Kakang Setu Bondo mitulungono marang Anoman lho lirip iya anggere gari kocorawo neng kendali soto
nyun sak biantune Kakang Setu Bondo supaya gelemo dititi dening anake Kyai Semar kang aran Bambang Senet supaya lakon dari dawuh karo putri Ndrawati. Wah dalah, wah jagat Dewa Bathara lah orangan nyono babar pisan. Ado-ado saka ing gua Selo Mangleng tekan Kendhal Joto Mengati tumpaki karo anake Semar Kakang Setu Bondo. Kudu eling marang labetaning Kakang Semar. Lilihan nganti Kakang Setu Bondo ora kersa ditumpaki anake Kakang Semar kang aran Bambang Senet. Apa kira Kakang Setu Bondo iso nampa dukane Kakang Semar? Wah, yo yo aku manut budal dina iki. Ayo, anu mata dereki. Ndara Janaka Ndara Gathukaca pun rawuh. Ya wis. Ya wis Kakang Semar, ya Siwa Semar wis suwat. Eh pripun? Entuk gawe napa mboten? Ati kula kok deg-degan. Kuwatire ati kula nek ana salah siji sing ora iso ngaturake. Ha wis. Anak kula ra sida rabi. Nalindra Prabu Bisawarna sing boyong ratu Sewu Negara Prapting Karang Kadempel. Dewa sak judu Kakang Kumajaya lan Mbak Ayu Kumaratih. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Deboksu Sapa Sindhe Parijata Kencana Gamelan Lukananta ingkang boyong Kakang Kumajaya. Siwa Semar Gajah Setu Bondo lan Kanjengwa Anoman ing Kendhali Soto wis sowan ning Karang Kadempel. Tegese apa ing dibutuhake dening Bambang Senet wis cukup lan wis kabeh iso kecakup Kakang Semar. Matur nuwun, Dok. Eh Petro, nun. Do dandan Jawa. Oh nggih. Pripun, wis sukses. Dimu arep rabi. Wah. Gong eh. Ayo adus. Rasa. Ya sikatan. Wis apa ngene iki nggo kandel-kandel cangkem. Jiji. Tapi ya anu Senet kelakon rabi. Sras-sran siap kabeh. Oke. Kowe macak cara apa, Gong? Ayo ngoto pilaken. Waduh. Ngoto pilaken ngoko kacamata. Oh sikile pincange kok aleman. Ata pilaken barang ora. Rambut wis tak semir, Tru. Wah iya wis keton. Malah kaya sikat tak sunggi. Sikat kok disunggi ra. Ning wangune anak-anak gedo dandan Jawa wigus diarak teng Ndrawati, Ndara. Thank you.
Kuning pinanganten kakung saing karang kadembel Bambang Senet nitih Kyai Setu Bondo sang ajenge dipun jegeti sang Anoman nadyan sampun keladuk yuswa pendak risik brodol wulune pendak capeng brodol wulune krana sampun keladuk yuswa sampun keladuk sepuh sak wingingipun dewa sak jodho sang Kumajaya mangkung ora atik dadi ujat kang samya tuminga sawingipun kayu lepu dewan daru upa rengganing kasuwargan datan kantun gamelan Lukananta tinabuh ratu sewu negara gumrumbyang swaraning gamelan katitih dening sanggawara raendra sewu negari sak wingingipun Prabu Untadewa Raden Werkudara Raden Janaka iwah Raden Gathotkaca dados geger ingkang samya tumingal kelawan satriya-satriya Pandhawa. Kilurah Semar Badranaya katingal wonten ing wingking. Mesta dipun taleni anduk. Ngagem sarung sajake sarunge kleru sarung sing cilik mila ketingal bokongipun saking katebian. Panandene megal-megol. Slop kiwa kabeh. Kilurah Nolo Garing nalika semanten ngagem topi laken nganggo pistol banyu. Nganggo teklek dhuwur cendhek mula swarane ting klothak. Mboten kanten-kanten Kilurah Petruk kantong boleh ketingal demes busana kejawen blangkon kagok surjan cemeng jarik kotak-kotak. Panandene mangke mboten kraos lamun suwek nggon bokong sang jare. Kinurah Bagong nalika semanten namung dados geguyonipun sangya para kawula ing samya tumingal ngagem kathok cekak abang klambi putih numpak pitrodo telu ngepot ngiwa ngepot nemen ngantos gelangsar barang boten digetawis prateng kapal wates negari ing Dorowati. Kelap-lapaten berkin sanging risang mawe gandrung Loh, Kakang Semar enggak sinuwun Yai Haji kasinggihan Koko Rabu Arjuna inggi Werkudara yo Kakang Semar ingkang sowan utawa ingkang rawuh ning negara Ndorowati iki atmajamu enggak naminipun Bambang Senet
Lah ya iki anakku ing ngaran Nendang loro temon. Wah, lawan jen bodho bagus e. Anu, anakku bagus. Sing putri ya ayu. Kakang Semar raup dhisik kono. Ayo ngurusi sik senetnya nganti mumet sirahku. Iya. Lah banjur serah-serahnya ini disuun-disuun dening anakku apa wis tok aturake? Ah, ngalun-alun Ndorowati kebak. Ratu sewu negara nabuh kodhok ngorek. Gamelan Lukananta kayu klepu diwontaru gedhang mas dobro suwasi wadrono. Dewa sak jodho nggih pun kula aturaken. Sapa Kakang? Anak kula Kumajaya kalih Kumarate. Titian gajah ingkang isa tata jalma. Sapa Kakang Semar? Gajah Setu Bondo dulure tuwa Ndara Werkudara. Kethek putih sing joget. Sapa? Anoman. Ya Senggana ya Mayangkara. Pun komplit pripun sampeyan pun janji lho sinuwun weladan. Loro temen wonten maring dawuh. Lah kok jebul sing iso bakal mengku garwa kelawan kowe Bambang Senet. Kula sampun matur nadyan menika namung atmajanipun Kyai Semar. Nuwun sewu mbanipun tiyang pidak pejarakan. Ning mbok menawi menika sampun dados jodho dhawuh kula badhe kula ladosi. Kowe gelem purun Rama. Senet kowe krungu to? Nggih. Anak kowe ndang wertemen wis padha geleme, padha senenge, lan wis padha kenceng tekate. Menyangan diparani kejaba mung tak arabekake kene nyaketo padha gegandhengan asta karo anakku endang loro temen. Gegandhengan asta kekalihipun Bambang Senet miwah endang loro temen. Nalika semanten kalane ing jagat gayaning para dewa. Dubi asto kekalih manunggal dadya siji kaya nang kalaning jagat ical wujuding Bambang Setaning Ndang Loro Temon wenteh Raden Abimanyu Sang Dewi Siti Sendari. Apa ya Pak? Mangkel aku. Are duwe anak bagus e kok. Malik Ndara Abimanyu Siwa Semar aku nyuwun pangapura wae. Mboten napa-napa. Lah jebul anak kowe ndang lur temen kuwi Sri Sendari to. Inggih kasinggihan Mekaten Rama. Lah kok do aneh-aneh ki ngopo to? Do aneh-aneh ki ngopo? Wis ora sang nganggo Ndara Werkudara kanggo ngono ora wangun. Wah, rekake tiru-tiru ora wangun ora. Ngaturaken ketiwasan kula ingkang sowan sinuwun. Babong ana apa? Kang Raka duka. Lho. Rekaku sapa? Sinuwun Mandura. Ngliga Kyai Nenggala ngamuk. Jarene ora trima nek Senet Senang nanti ya, Pak. Ndara Abimanyu kuwi Bambang Senet. Wah. Kapusan aku. Tiwas tak labu arep pateni Kurawa jebul ming Bima Manyu. Ngopo kon? Dilirik Ndara Werkudara. Ora gecek-geceken malah ambyar sirahmu ora. Kok ora duka? Nggih, wis mengko mundur kene. Aku sing ngadepi Bagong, nggih. Kersa, aku ora nerimake.
siadi banci di Bajadar buktinya kudunya yang bisa bayang indang orang temanku ya aku orang kau Kakang Semar kowe ngiwake bolo dewa nengenke Kakang Semar aku ora terima perkara iki mangriyen samene wonten ngajeng panjenengan niku dipun pirsani menika sinten iki Abimanyu karo Siti Sendari Abimanyu menika sesinglon Bambang Senek endang loro temen Siti Sendari dhas endi mosok ngono inggih cariyosipun mekaten kok wo wah ya wis dadi sing dadi anakmu angkat ki Siti Sendari inggih sing dadi anak angkate Semar ki Abimanyu inggih sami-sami sesinglon wujudipun tiyang sanes nyatanipun namung badhe ngraketaken katresnanipun wah yes en lho ben pripun lho tegese aku tak melu nang kene Lesmana nek edan oh edan yo men urusan karo Lesmana ngirang-irangke kowe ndereke ratu kok nutuki blek turu dalan taeleke ora kena ha menika panjenengan niku wingi labuh karo wong edan kok ya diterus-teruske yo pun Kakang Derek mangayu bagya syukur Abimanyu muga-muga lono katresnanmu karo Siti Sendari Abimanyu.